Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik, kebakat tresnan, kebakat kasih lan sayang. Sok gede harga dadi apa ya yang? Lek aku dadi pengendang wae. Tetes embun
salira yen rupe telangadang mugi selawase ngancani satya telas kuanggon dampingimu betoro gandeng tresno
Sedih. Sedih banget aku. Perwakaning pagut netra terus handulu nadyan datan handangmu nanging wus tumekeng kalbu babar pacar pindho slaka pinabang sepisan hanjawat kang asto koyo
prakaku titip rasa tresnaku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku. Opo tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik kaukir yakin yakin aku tenanan sumpahing janji ilokune tes tenan kurangku sapurane jenanane ngene titip rasa tresnaku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku. Sepanjang uripku
Iku siji nyanding sliramu tekan ku mati dongoku ra bakal mandek saturung sliramu bali Weekend salam.